jenengan nyekseni penyembelian hewan korban itu hukumnya sunnah. Ojo kok bar pasrah terus kok tinggal mulai ngonton boten. Tapi ketika penyembelian itu saksikan. Maka setiap darah yang menetes di bumi itu menjadi ampunan untuk kita. Mulane sing durung akikoh, nek kepingin korban, wayah idul korban, niyatono akikoh, korbane ketut. Tapi nek bok niati korban, akikohe ora ketut. Jadi akikoh dan korban itu sama-sama utama. Mana yang lebih didahulukan? Tidak ada yang lebih didahulukan. Di sing iso lakoni dan dilakoni. Cuma nek akikoh iku sak umur pisan, nek korban setahun pisan. Sing salah, sing ra korban ora akikoh. Korban niku ibadah tahunan, mboten ibadah ping pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hadrat jamil khulafai rasyidin Sadatina Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa arwah baqiyati sahabah wal qarabah minal muhajirin wal ansar wa jami'i tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah thumma hadrat jamil awliya wa syuhada salihin thumma hadrat jamil musannifin wal muallifin musannif hadzal kitab Syekh Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali thumma hadrat jami' asatidina wa masyayikhina wa hadrat jami' abaina wa ummahatina syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Niki saderengipun melanjutkan kitab Bidayatul Hidayah tabarruk kalih bulan Zulhijjah ingkang insyaallah sekedap malih antawise kalih dinten napa tigang dinten malih kula jenengan mlebet wulan Zulhijjah niki 1 jam ke depan kita membahas tentang udhiyah utawi membahas tentang ibadah kurban. Ibadah kurban niku hukumipun sunnah muakkadah. Al-udhiyatu sunnatun. Kurban niku hukume sunnah. Niki kados napa ingkang dipun dawuhaken Allah saderenge ijma' para ulama, konsensus para ulama nek kurban niku hukume sunnah. Teng Al-Qur'an niku Gusti Allah dawuh wal budna ja'alna halakum min sya'airillah. Lan ingsun Allah ndadekaken ing pira-pira kewan kurban sebagai bentuk sya'airallah, termasuk tanda-tanda syiar-syiar agamanipun Allah. Mulane kurban niku hukumipun sunnah. Gusti Allah dawuh ngoten, Kanjeng Nabi tambah dawuh mangkana lahu sa'atun falam yudhaha fala yakrubanna musallana. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong duwe keluasan rezeki terus piyambake mboten nglampahi kurban, mongko aja parek-parek nggon salatku. Ancamanipun Kanjeng Nabi niku sebagai bentuk ancaman bahwa kurban niki banget pentingnya. Dalam beberapa mazhab sing kathah hukumipun sunnah muakkadah. Tapi enten sebagian mazhab ingkang darani hukumipun wajib, tapi dengan ketentuan-ketentuan. Mangke kula terangaken. Di samping kurban niku didhawuhke Allah teng Al-Qur'an wal budna ja'alna halakum min sya'airillah. Sing ayat paling apal jenengan nggih niku inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Fasalli monggo salat sapa sira li rabbika maring pangeran sira wanhar lan kurbano sapa sira. Sakbadane kula jenengan diperintah nglampahi salat Idul Adha mongko lakonono kurban. Niki sebagai bentuk dalil nek beleh udhiyah, beleh kurban niku diarani sah nek badane nglampahi salat. Dadi umpama wong kok kesusu beleh kurban saurunge salat bar subuh tis disembelih niku nyebabaken udhiyahe utawi kurbane dereng diarani sah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi dawuh
dipun ceritakan saking Sayyidina Ali, man kharaja min baitihi ila syira'il udhiyah kana lahu bi kulli khatwatin asyru hasanatin wa muhiya anhu asyru sayyiatin wa rufi'a lahu asyru darajatin. Sapa wong metu saka omahe krana arep tuku, krana arep golek hewan kurban, maka setiap langkah untuknya 10 kebaikan, dihancurkan dosanya 10 keburukan, dan diangkat derajatnya 10 derajat. Wa idza takallama fi syira'iha kana kalamuhu tasbihan. Nalikane omong-omongan nyang-nyangan ing dalem hewan kurban, maka setiap kalamnya, ucapannya menjadi tasbih. Allahumma amin. Ya aja amin tok ya lakoni. Engko omahan amin tapi gak kurban. Wayah ngaji tok amin tapi ora kurban. Wa idza ma qad thamanaha kana lahu bi kulli dirhamin 700 hasanatin. Nek wis regane dadi iki kebundel regane, pinten kurban iki 4 yuta. Nek empun dadi regane, maka setiap 1 dirham itu bernilai pahala 700 kebaikan. Insyaallah niki fadilahipun kurban. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh dateng Sayyidah Aisyah, qala li Aisyah, ya Aisyah, qadimi udhiyataki washhidiha. Aisyah, kurbanmu iku ajokno gawa rene dan saksikanlah. Fa innalaki bi awwali qatratin taqturu min damiha 'alal ardi ayyaghfir lakillahu ta'ala ma salafa min dzunubik. Aisyah, kurbanmu gawa maju rene, sekseni. Sekseni napa? Sekseni bahwa setiap tetes darah yang mengalir itu menjadi ampunan untukmu. Gusti Allah ngampuni marang dosa-dosamu sing wis kliwat. Makanya dari hadis niki akhirnya sunnah kangge kula jenengan umpami nglampahi kurban niku nyekseni penyembelihane. Umpami jenengan boten saged nyembelih piyambak dipoto teng masjid napa teng musala, jenengan matur, Pak Kiai niki kurban kula jenengan sembelihke. Mangke nek ajeng disembelih kula dikabari nggih. Ngoten. Jenengan nyekseni penyembelihan hewan korban itu hukumnya sunnah. Ojo kok berpasrah terus kok tinggal mulai ngoten boten. Tapi ketika penyembelihan itu saksikan. Maka setiap darah yang menetes di bumi itu menjadi ampunan untuk kita. Faqalat ya Rasulullah, alana khosoh amril mu'minina amah. Kanjeng Nabi, keutamaan kurban, fadilah kurban kados ngoten niku napa khusus kangge kula piyambak napa kanggo umum tiang-tiang mukmin? Kanjeng Nabi jawab, faqala alaihi salatu wassalam, ballana walil mu'minina amah. Ya ora Aisyah, iku kabeh kanggo wong mukmin. Dadi ana wong mukmin beto kurbane disembelih, disekseni, maka setiap darah yang menetes itu akan menjadi penghancur dosa-dosa kita yang telah dilakukan. Niku ora kanggo Aisyah mawon tapi kanggo sedaya tiyang Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya nek bahas kurban iki fadilah-fadilah utawi keutamaan-keutamaan niku kuwat sangat. Lah terus napa mawon ingkang saged didamel kurban? Wonten sekawan kewan ingkang saged didamel kurban. Wa innama tajuzu al-udhiyatu min arba'ati asnafin minal hayawan. Ana 4 kewan sing angsal didamel kurban. Al-ibili rupane siji unta, wal bakori lan sapi, wal ghanami lan wedhus kibas, wal ma'zi lan wedhus kacang. Zukuriha rupane lanange ibil bakor, wa inathiha lan wadone ibil bakor. Kewan sing saged didamel kurban niku bangsa unta, bangsa sapi, wedhus domba, wedhus Jawa, wedhus kacang. Lanang angsal, wedok nggih angsal. Teng mriki usum napa mboten wedhus wedok? Mboten. Nek tenggen kula niku kanca-kanca jamaah kula sing ngaji kalih kula enten jamaah ngaji ati niku diparingi kemurahan kanggo kanca-kanca ngaji sing ora duwe duit, maksudnya kepingin kurban tapi duitnya pas-pasan,
Maka jamaah kita itu menyediakan kambing regane 1.350.000. Niku kambing sing pripun Pak Kiai? Niku kambing sing teng kandang, sing didol ning pasar ora payu. Ana to? Ana. Sikile cilik, ndase cilik, wetenge gedhe. Wedhuse wedok, majer. Lah niku murah. Dienggo bibitan elek, didol wong kampung ora payu, tapi dienggo kurban hukumnya tetep sah. Mulane diusahakno kurban niku sing paling apik. Napa wedhus sing gedhe, sing berengkalong. Gowedhe, sungune berengkalong, rupane putih, congore rupane ireng, sikile blontang ireng. Niku wedhus sing paling disenengi Kanjeng Nabi kangge kurban. Tapi aja duduhno blantek wedhus, engko diregani larang sampean. Golek sing putih, congore rupane ireng, terus sikile ana ya blontang irenge. Niku wedhus sing paling disenengi Kanjeng Nabi. Engko sing bakul wedhus, oh ini kambing sunah ini. Terus diregani larang. Mulane ngaji niki rada rahasia, aja kandhakno bakul wedhus. Nggih, engko mundak diregani larang. Soale kiai, ustad, wong sing ngerti ngaji niku mesti golek sing model ngeten niki. Lah, napa kudu sungu? Mboten. Sing angsal niku wa yujzi'u fiha al-jaza'u minadh-dhani. Wedhus gibas domba niku cukup nek wis jaza. Jaza niku ikhtilaf di antara para ulama. Nek cara Imam Syafi'i, madhab Syafi'i, jaza niku nek wis umur setahun bancik 2 tahun. Jadi cilik sampai setahun wis powel bancik 2 tahun. Niku wedhus gibas wis powel. Lah umpama brujul pripun? Mboten napa-napa. Ora duwe sungu ora apa-apa. Kok jumeneh ora duwe sungu wedoke ora apa-apa. Kula nek kurban niku sing apik siji, koko sing elek-elek, maksudnya wedok-wedok ngoten niku rada akeh. Soale kangge santri-santri ngoten niku kan butuh akeh. Nek ditukokno lanang mau oleh siji, ditukokno wedok oleh 4. Cara sampean seneng lanang siji utawa wedok 4? Tapi resikone kok kuwi dilokke tangga. Kurban kok wedok. Mboten napa-napa, kurban niku sak mampune. Nek sing kuat berengkalong, sing ora kuat berengkalong golek sing brujul. Soale sungu niku regane 1 juta dhewe. Wong bapak kula niku nate tumbas. Wedhus niku berengkalong gawedhe bareng dugi dalem berik cagak ngoten niku jebule sungune coplok. Bareng ditingali jebule lim-liman, Pak. Walah ana kelakuan bakul wedhus niku ana. Iki sing ngaji ana bakul wedhus. Mboten aja geleman ngelim lho ya. Niki brengkalong kula tangleti bapak. Kok ya dilem barang ngono to, Pak? Anu le, sungu iku regane antarane 500.000 sampai 1 juta. Dadi nek wedhus brujul regane murah ditambahi sungu dadi larang. Tapi menurut pendapat yang lain, sing diarani jaza niku napa? Sing diarani taula al-jaza. Al-jad'u syatun laha sittatu asyurin. Menurut ulama yang lain, sing diarani jaza niku wedhus nek umure 6 ulan bancik 7 ulan. Wedhus sak pira kuwi? Berarti pilihan pertama berengkalong gede daginge apik. Nomor loro nek gak kuat tuku kuwi tuku sing brujul gede daginge apik. Nek gak kuat tuku brujul daginge apik, tuku brujul sing rodok kuru regane murah. Tapi cek lanang. Sing penting sah. Nek ora kuat tuku brujul lanang, tuku wedok sing majer sing lemu. Ora kuat nek tuku wedhus wedok sing rodok kuru sing majer. Iki gak kuat nek tuku wedhus sing umur 7 bulan. Gak kuat nih, beleh pitik wis. Iki wis terakhir iki. Pitik jek gak gelem beleh nih, Allahu a'lam. Wong kok senengane ales terus. Nggih. Wasaniyu minal ma'zi. Wedhus umur 2 tahun nek sangka golongane wedhus kacang. Wedhus kacang niku etawa, wedhus Jawa. Ngoten niku usiane 2 tahun, bancik 3 tahun.
wal ibili wal bakori. Semanten ugi wedhus sing umur 2 tahun kacang padha karo unta, padha karo sapi. Dadi jenengan nek kurban sapi niku golek sapi sing wis umur 2 tahun mbancik 3 tahun. Dari beberapa ketentuan kurban iki menawi wonten setunggal kalih pertanyaan, monggo sakderenge kula lajengaken tentang bab kurban sing sampun kula terangake. Sing niki riyen napa niku riyen? Nggih, monggo. Pendo niku sangkle terus di syarat kudu. Saya mboten niku. Niku napa pelungune sangkle. Terus ndi? Torpedo ni. Oh, lato-latone to. Iya. Sing mboten angsal kewan didamel kurban niku kewan sing setunggal. Al arja, kewan sing pincang, sikile sing telu normal, sing siji mboten normal, niku sing mboten angsal. Terus kewan sing laisa laha ainani, omya nomor loro, wedhus sing mripate kece. PC niku ora duwe mripat siji. Iya, model kuwi. Bahasane fuwaseh sampeyan modele. Aku yo iso fasih ngono tapi ra kulino. Nggih. Padahal kewan apa neh wong. Dadi muni kewan ngono kuwi ora patek iso. PC niku mripate loro, laisalaha ainani. Kewan sing PC, kewan sing pincang, walal aura, walal ajfa. Kewan sing ajfa niku kuru longlet namung balung karo kulit sing diperkirakan kurune kewan iki enten penyakite niku mboten angsal. Lah nek lato-latone sing clear sak sisih iya senglet mboten napa-napa saged. Terus bukti nek lato-lato torpedo ae ya wis nek torpedone niku bukti angsal nek torpedone sing lir sak sisih kewan sing dikebiri sapi wedhus unta sing dikebiri sing empun mboten saged mana niku hukume sah didamel kurban. Saged dipahami nggih? Jenengan angsal hadiah mangke njaluk Pak Yai Dhofir. Aku ora nggawa dhuwit soalé. Monggo jenengan. Nyimbang sih, Mas tadi mboten ana Pak nggih. Tapi bab kurban. Nggih, kurban kare akeh. Nggih. Kanden tiyang sepah niku sampun pasrah. Nggih. Nalika tasih alit Bapak dereng mampu, belum sempat dereng saged ngragati damel akeh. Nggih. Nah terus ketika sampun dewasa enten keluasan rezeki niku dipentingke akikah riyen napa kurban riyen? Terus. Apik ndi akikah karo kurban? Sami-sami apike. Cuma bedane setunggal. Akikah niku sak umur ping pisan. Nek kurban setiap tahun. Dadi akikah niku ibadah terus sak umur pisan, nek kurban ibadah tahunan. Akikah niku wektune kapan? Waktune umur 7 dina. Dadi akikah niku adzabihah alladzi tuzbahu yauma sabi'i wiladatihi. Kewan sing disembelih pada hari ke-7 dari kelahiran. Tapi wong jenenge wong Pak, dina kaping 7 ki lagi mulai ke rumah sakit, duwike yo entek dienggo bandani. Ditunda sampai 1 bulan. 1 bulan boten saged, ditunda 1 tahun. 1 tahun boten saged, sampai 5 tahun. 5 tahun dereng saged sampai balik. Umpami sampun balik tiang sepah kok mboten saged akikoi, kula jenengan angsal akikoh kanggo awake dhewe. Tapi ganjarane awake. Wong tuwa empun mboten angsal ganjaran saka akikoh awake dhewe. Lah terus nek wayah kurban ngeten iki sing didhisikno sing ndi? Nek cara Imam Rafi'i sampean tak warai.
Nek akikoh niku taune bebas, ulane bebas. Nek kurban hanya 4 hari. Tanggal 10 Dzulhijjah, setelah sholat Id, tasyrik 3 hari. Namun patang dino di dalam waktu 1 tahun. Lah nek urung akikoh pripun carane? Nek cara Imam Rafi'i, jenengan wayah Idul Adha nggawa wedhus. Pak Kiai ini besi. Pak Kiai niki wedhus kula damel akikoh. Nek cara Imam Rafi'i, keranten akikoh niku ibadah sing bangsa umur saumur pisan, maka derajatnya lebih utama tinimbang tahunan. Nek mbok lakoni wayah Idul Adha sampean oleh ganjaran loro, ganjaran akikoh karo ganjaran kurban. Berarti tahun berikutnya karek ngelakoni kurban. Saged dipahami? Umpama ora ngono, kesuwen Pak Kiai wong jenenge umur, ya wis lah aku Ramadan wae, akikoh dhisik, so Idul Adha kurban langkung sae. Tapi nek menisan bareng-bareng mboten napa-napa. Kiase sami kalih adus junub karo adus Jumat. Jenengan wayah Jumat rak junub. Jenengan nek Jumat junub napa mboten? Kadang. Malam Jumat Dik, iya, yaumul Jumati yaumul jima, iya. Ki wayahe kumpul Dik, iya. Terus junub. Wayah junub niat ingsun adus gede, ngilangi hadas gede krana Allah. Tapi dilakukan pada hari Jumat, junub sah nggih angsal fadilah adus dino Jumat. Mulane sing durung akikoh nek kepingin kurban wayah Idul Kurban niyatono akikoh kurbane ketut. Tapi nek mbok niati kurban akikohe ora ketut. Saged dipahami nggih? Nggih. Wong kene ketoke kan akeh pengusahane. Dadi senengane hitung-hitungan badi. Ki nek aku akikoh oleh badi kurban. Tapi nek kurban tok ora badi akikoh. Aku wis roh watake wong kene. Mulane tak jawab ngono. Saged dipahami Pak nggih? Jadi akikoh dan kurban itu sama-sama utama. Mana yang lebih didahulukan? Tidak ada yang lebih didahulukan. Di sing iso lakoni dan dilakoni. Cuma nek akikoh iku sak umur pisan, nek kurban setahun pisan. Sing salah, sing ra kurban ora akikoh. Sampun? Ibaratnya tiang ingkang dereng akikoh ini ibaratnya anak tasiten pegadaian. Nggih. Kalau sampai seumur hidup tidak diakikoi berarti tasiten pegadaian yang sering tebus. Jadi nek memahami hadis ki aja kok waca. Kula apal Pak hadis ini ku, Pak. Kullu ghulamin murtahinun bi aqiqatihi. Kabeh bayi sing lahir iku digadekno nganggo akikohe. Niku nek cara tafsirane para ulama. Kene apa kok bayi iku digadekno karo Allah neng wong tuane ketokno akikoh supaya siji wong tua aja kok nggawe tok tapi gak tanggung jawab. Kowe gelem gawe ngetokno ya syukuri. Syukur ning gone Gusti Allah kanthi berkorban demi anak. Dadi akikoh niku di samping ubudiyah sing bangsa maliyah, ibadah sing bangsa bondo, akikoh itu mengorbankan, mengajarkan pengorbanane wong tua ning gone anak. Dene kula jenengan sak umur-umur gak tau akikoh, perkara memang gak kuat. Utawa wong tuane ora ngerti awake sampai tua sampai mati gak akikoh, maka tetap akikoh iku hukume sunnah muakkadah, mboten wajib, mboten kedosan. Nggo aman-aman mawon jenengan selama mukmin, selama muslim tetap aman. Tapi pegageanku artine saking pentingnya akikoh. Nek duwe duit dibeno kanggo nglakoni akikoh. Sami Pak kados kurban. Niki mboten hadis tapi cerita saking Ahmad bin Ishaq. Ahmad bin Ishaq niku kanali akun fakirun. Aku iku duwe dulur sing melarat. Bareng ngoten wa kana ma'a fakrihi yudhahi kullasanatin bisyatin. Aku duwe dulur melarat iku duwe keistimewaan. Setiap tahun ngemenke ngelakoni kurban padahal melarat. Ringkes cerita dulur kula niku kapundhut akhirnya kula salat 2 rakaat fakultu Allahumma arini akhi fi naumi. Ya Allah
Kula kok kepingin ngertos kabari dulurku sing melarat, sing setiap tahun kurban niku kabare pripun? Mbok ya kula niki diimpeni ya Allah, mbok ya kula niki diimpeni ya Allah, diparingi kabare. Akhire fanimtu 'alal wudu'i fara'aitu fi manami ka annal qiyamata qad qamat wa husyira an-nasu min kuburihim. Terus aku turu, aku nyipi kaya-kaya kiamat sudah terjadi, wong-wong dikelumpukno ning ora-ora mahsyar. Padha tangi saka kubure. Fa idzan akhiraqibun ala faros. Tiba-tiba aku ngerti ketemu karo dulurku sing numpak jaran sing apik, numpak jaran sing mewah, sing kuat. Wa baina yadaihi najaib, dan dia itu punya kendaraan-kendaraan yang indah-indah, tumpakane api-api. Tatako iya akhi, ma fa'alallahu bika. Dulurku, apa yang diperbuat Allah terhadapmu? Faqala ghafaroli, Gusti Allah nyepuro aku, Kak. Fakultu bima, sebab apa Gusti Allah nyepuro? Faqala bisa babi dirhamin tasaddaqtu bihi alam ra'atin ajuzin faqiratin fi sabilillah. Gusti Allah nerimo amal ibadahku, ridho karo aku iku perkara aku pernah mlaku-mlaku ketemu rondo sing sepuh lho ya, sampeyan aja mbayangno rondo nom. Ketemu wong wadon rondo sing sepuh sing lesu dereng dahar. Akhirnya tak takoki, "Mbah, jenengan lesu keluwen?" "Nggih Nak, aku keluwen Nak, pirang-pirang dina aku karo anakku dereng dahar. Niki kula paringi dirham, duit jenengan ndang tumbas daharan." Gara-gara sedekah ning gone rondo sing tuwa sing sepuh niki, Gusti Allah ngridhoi aku. Fakultu mahadhihi najaib. Sampeyan kok duwe kendaraan apik-apik ngene iki? Iki kendaraan apa? Qala dhahaya fid dunya wallati arkubuha awwal udhiyati. Kendaraan sakmene kae iki ngono, kendaraan gantine kurbanku ning alam donya. Adapun sing tak tumpaki iki kendaraan sing pertama, korbanku sing pertama sing tak tumpaki iki. Sing liyane niku dados perhiasan, najaib. Dados mulane saiki biyen wong tuwa-tuwa dari ceritane Ahmad bin Ishaq niki korban koko duwe kendaraan. Tapi aja mbok maknani wong kendaraan akeh-akeh nggo apa. Sitok wae ra ya cukup. Akhirnya pemahamane wong-wong, lah kok gak korban le? Lah aku wis korban no. Sampeyan ning kono wis duwe kendaraan, ya aja dipahami ngono. Korban niku ibadah tahunan, mboten ibadah ping pisan. Tapi nek eneng wong melarat nemen melarate kok mboten saged korban, napa teng mriku mboten saged numpak. Digadekno neh. Apa wong sing ora kuat korban terus ora duwe kendaraan? Mboten. Wa amma idza lam yakun lil mu'minina markabun minal udhiyah fayakunu amaluhu as-sharih markaban lahu yakhluqullahu ta'ala min a'malihi as-sharihah. Kok ana wong mukmin saurip-urip mboten nate mampu nglakoni kurban, benjing Gusti Allah maringi kendaraan. Saka apa? Saka amal-amal saleh. Sok ben Gusti Allah gawe kendaraan saka amal saleh teng mriku diparing kendaraan ingkang sae. Mulane kula jenengan sing mboten saged kurban, salat sing kathah salat sunah, poso sunah sing kathah, amal-amal soleh ingkang kathah, amal soleh niki benjing teng akhirat dadi kendaraan kula jenengan. Allahumma amin. Wonten malih? Nggih. Nek pangapunten dari Ibu. Pertanyaannya sederhana dan umum. Nggih. Mohon dijelaskan. Apakah orang yang korban ataupun akikah boleh makan dari sebagian daging yang ia korbankan atau ya untuk semua? Apakah orang yang berkorban boleh memakan hewan bagian yang dikorbankan? Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula waosaken niki saking kitab Kifayatul Akhyar halaman 241. Wala yakulan ora kena mangan sapa al mudhahi wong kang korban. Ora kena mangan sayan ing suwiji-wiji minal udhiyati saking korban al mangdzurati kang den nadari.
Wa yakulu lan kena mangan sapa mudhahi munal mutatawwa'i saking hewan kurban kang den sunahaken apa bihaal. Tidak diperbolehkan memakan daging kurban yang daging kurban itu karena nazar. Wong sing kurban tapi krana nazar. Ini diambilkan dari mana? Wa hadza nassun alaihi asy-Syafi'i radhiyallahu anhu fil qadim wa qila yaqulu as-sulusa wa yudi as-sulus wa yatasaddaqu bil sulus liqauli ta'ala wa at'imul qani awal muqtar. Terus Imam Syafi'i pendapatipun mazhab Syafi'i nek kewan kurbane sunnah mboten nadar justru dikongkon mangan. Nek cara bagine Imam Syafi'i siji sepertelon kanggo dipangan dhewe, sepertelon kanggo disedekahno, sepertelon kanggo hadiah tokoh-tokoh masyarakat sing berjasa. Jadi wedhus siji dibagi telu. Sepertelon kanggo keluargane dhewe nggo mangan, sepertelon disedekahno, sepertelon kanggo hadiah kanggo wong-wong tokoh masyarakat, balai lurah kami tuwa napa wong-wong sing mbok mulyakno. Kenging napa kok barang sing nazar niku kok mboten angsal dipun dahar? Keranten barang sing wajib niku mboten angsal kalong. Sedangkan hewan korban sing dinadari niku hukume dadi wajib. Padahal barang sing wajib niku kudu 100% diparingi tiyang. Cuma nek teng Jawa alhamdulillah kiai-kiai kula jenengan niku pinter-pinter. Nek dititipi korban ngoten diijolke. Dadi misal solikin korban, parto korban. Daginge parto dienekno solikin, solikin dikai daginge parto. Akhirnya jagani nek menawa salah sijine orang yang berkorban itu ada yang nazar. Niki saking kitab Kifayatul Akhyar halaman 241. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun saged dipahami nggih? Nggih. Nazar niku contone ngene Bu. Anakku ki lho lebone polisi. Terus nek umpama iki ndang dadi tenan, aku ape korban sapi telu. Dadak dadi polisi tenan, korban sapi telu niki hukume wajib. Jenengan wajib sedekah kabeh. Lah nek sampean kepingin daging korban, yo njaluk kiyaine aja cukukno daging sing hukume nazar kala wau. Saged dipahami nggih? Pun.